Kamantian lono ngat sing mawas risang leng-leng bronto Petro Don, aku gumun karo kasektene Prabu Antawirya tak tibani anteping tangan mung disepelekake tak lepasi jemparing ora digawe rasa saniki prayogiripun pun lepasi pusaka ingkang nomor 1 di senjata sarupama dundang malih kon mateni Antawirya mengkono Petro nggih katarita cumlor teng sarupama saking Jimantara kapitados manjing wonten payudan nempuh kridane Prabu Antawirya. Bawane kula ratu Kasti Mandraguna sarutong kapandeng mundur kelarasan. Raden Janaka kabujung marang Prabu Antawirya. Lena kaprayitnanira karena den tandak kataman wisanira Prabu Antawirya sanalika ndrebabah nepali bumi. Katon kumilang kilang Suramrata Jayamrata entap-entap sasat padha tangih Janaka. Ponokawan rungokno penantangku aja ming Janaka yen perlu wong amarta kon kan kene turun jalan wis dari kuwono.
di langit mambang kepasulan pomaniko katon surming gekono Kusumayana sumawur kadangipun Kakang Dimas kowe kok banjur ngemasi kaperloyo patune mung gosong dadamu kowe mbantul ora eling Janaka kowe kenang apa Dimas elah blayan taung patune mung kaya disemburula kok ngono kok ya iso Petro nun iki Janaka iki kepiye Petro angkanan pun mboten nonton anggep anggep pun nrimo wong kok iki satya sing tak tresnani yang nganti Janaka iki ora iso inget purwodo sing njur aku kepiye sapa sing tak tresnani Petro aku ya kena kok nawak-nawak ke nganti kaya Nandra Banawati kok kon tresno karo kowe iki yur nalarmu kepiye iki yo sing dipetik apane kaya kowe iki gong wis sumpah-sumpahmu dhewe saguh temandang melu nyambut gawe kerengan kaya Ndara Janaka. Nang ngopo kok nganti kowe merem? Ya. Ayang sing jenenge cladani mata kuwi angel. Ayang sing jenenge Bagong ki dilalah. Ning arep turu kepati ning nek ana panganan tangi. Ngene mangan ya turu. Ya ora umum ana mangan karo turu. Aku mau jenenge wong cerak. Aduh, bisa protes. Cerak ku pamane ngantuk ora mukal wong cerak. Sing adoh ya ngantuk anggo. Ya. Ewa dene, weh kemi. Ewa dene. Meso kalah aku. Ayo ngono kuwi diterima-terimake karang. Piye Petruk bendaramu iki? Bapak kon rene, Gong. Kon beneri amrih prayogane. Nanti to sembret mong. Ar, hm? Gilo, kon ngedom. Hm? Gilo. Kan ngedom. Apa nih? Hidum di teh. Oleh mayar temen. Semar bendaramu di macan kok ngemasi kaproyo kinjur ke piye Semar. Mongko sinuwun Prabu Joko putra kolong panggung sen yang nganti kecekel operan banjur dipateni. Cilek di piloro gede dipateni mesti negara tetap tetep dijaluk dadi panguasane Prabu Antawirya. Wah, pun kajenge mboten usah kuwatir. Saniki amripat prayogane panjenengan kudu manut kula. Iya. Manut kali kula. Sak omong kula kudu dinut. Aduh. Semar bahaya iki. Engko nek omong sampean kudu dadi bojoku ayo manut piye? Apa ora bahaya wong kok ngono. Mana kepiye kakang Semar? Panjenengan sak menika kudu dadi bojik ora diteruske Bagong melu kula. Ngarak tenan to ngandel ora arek. Wah, wis mesake simbok iki aku. Wis mati kuru iki. Aning titanana sesuk nek panjenengan lena iso uga simbok ngepruk gendul. Ah,
Brantayuda iki. Aja kok ngono kuwi, Gong. Banjur aku ndereke Kakang Semarana ngendi? Tengah Marto. Daturke Kang Raka Sinuwun Darawati, Kang Rayi Sinuwun Prabu Puntadewa. Mangki kados pundi dawuhipun ing Raka, kados pundi kawenanipun Kang Rayi? Mangke lak saged nampi pitulungan ing Rayi Janaka lan lajeng wonten ing nyambet dados senopati ngentosi Kang Rayi Janaka mejahi Prabu Antawirya. Mengkono Kakang Semar. Nggih. Petro, apa, Pak? Iki Kuwondo Gendongen. Yo. Nolo Gareng, apa, Pak? Wis, iki ditinggal negara Ngitina. Wis ngerti yen kene ditunggu karo Antawirya. Mongko ratu ambek angkara murka. Kok deksurane kaya ngono. Ya saya aku manut wae, Bagong arep kene wae apa kepiye? Melu mulih kok aku. Melu mulih. Melu ya cekat-cekat ayo wong iki arep ngaturke kuwandane Ndara Janaka iki. Wis tak gendonge ya, Pak. Ayo tak barengi. Monggo dilayu. Iya, Kakang Semar. Kuning Samirono merangatan dan ini setar layap luyuping nektro tumandu ing anggo Katon kawelas arsa kunarpa kang den emban dening Kelurahan Tong Bolong. Tutwuri tindakira ingkang bendoro Dewi Banowati tuwin Kyai Semar Badranaya. Arsa lumat ing praja ngamarta amasraken Raden Janaka lan ugi semedi pasrah diwaraga eti manah aminta sanjata pitulung marang para kadang tuwin para putra. Kota Pominga Argo tumuring jurang curi ngenya lumaksana nganti kontan lo kecentel ribebrundutan datan ginawiroso. Anenggih kang wonten madyani wono Kota Po ingkang luju lenggah wonten ing praja ngamarta. Wong Agung Prabu Puntadewa pepanggihan mangkang raka tuwin sedaya para kadang mitra kaluju. Kandhek ngenya imbal wacana kapiyarsa sawaning kukila kang mungging gantangan katon agawe trenyu ing nala. Thank you.
Sir Dodo Pitono. Anenggi putapo ingkang kinarisi nambeting carita punika warnane ing kraton Ngamarta. Ya negara Ngendraprasta, ya kraton Bathara Kamarsa, ya negara Merentani. Ingkang kundang negara iku jembar dadane. Gedhe pengaruh bawane. Akeh para tumontor guru kang sami sumkem ing praja Ngamarta tanpa dinebaking Pancapara. Amarga mung kayuyun marang koyang ing kautaman. Kota potang punjil gawonten ing dampar kencana wong agung. Ingkang menang dinutapna dadi Prabu Kunto Dewa. Ya Prabu Yudhistira, ya Prabu Darma Kesuma, ya Prabu Darma Wangsa, ya Darma Putra. Ya Tandha Dwija Kangka. Wis kepareng rasuk agemaning keprabon. Mengraken ing rai kekalih Raden Akulatu Raden Sediwa. Utapa kang nembe rawuh ingkang Rakanata Ndrawati Prabu Sri Bathara Kresna ya Ali Murti Sasra Sumpena ya Prabu Padmanaba ya Sang Danarguna. Mengkaken ing rayi Jodipati Raden Arya Werkudara. Kutapa ingkang nembi Sowan Raden Setyaki ing arekala semana kontal tumiba tapel watesing praja Ngamarta sigra punjuk pun ngabiyanto. Wong agung sawi prisa nyoroko rawuh sikrung yen nyang atane kepareng kawijining pangandikan.
Ya ning ya ning talaga kadilange Ong mambang tepasulan pomaneko lintang Sumoyono sumawor Koko Prabu keparenga ngaturaken pembagi panakrama rawuhipun Koko Prabu kula nuwun nampi pamujinipun Nyai kados mboten kirang setunggal menapa Praptanipun ing neraka wonten ing Abiyantara. Nyai Prabu, kula nuwun inggih Koko Prabu. Ingkang rayi ngaturaken pangabekti Koko Prabu. Kula ngaturaken pangabekti Koko Prabu. Iya Dimas kembar pun Kakang Tompo Nyai. Deng kakangku podo selamat rawuhmu wonong negoro ngamarto lompo pamu jenis jadi kaya orang si jopo praptanipun kakang nyai jeli deng kakangku kejawi saking meniko randat rawipun koko prabu wonton negari ngamarto ngantos ngelanggu tanggen kula nenggu Marani ngandha dosaken randhating saksana Koko Prabu. Ndadosna pamrentahanipun Nyai. Mboten kita namung sakmegaring payung ing roko menika nyepeng pangwaos ing Praja Ndrawati. Tentulipun badhe jengkar saking praja mulat kados pundi menggah kawontenanipun negari. Inggih. Kapinujun rikala semanten wonten rubeda. Negari Ndrawati katamuan Koko Prabu Manduro. Ingkang maksudipun Koko Prabu menika kabujung dening Narendra ingkang ngambek angkara murka. Jejulukipun Prabu Antawirya. Nyemanggaken menapa sedyanipun Narendra menika? Dene mbujung Koko Prabu Manduro. Saking perkawet manah kula, kepeksa ingkang putra Gatutkaca lan Kang Lestiyaki. Kula pasrahaken Koko Prabu minangka dadosa sipat kandhelipun Koko Prabu wonten peperangan. Inggih. Lajeng ingkang raka tedhak wonten ing Praja Ngamarta. Mekaten Koko Prabu. Mboten wonten malih ingkang kula suwunaken keterangan. Kendhalipun pusaka Kalimasada ingkang tanpa taliwara. Iya panen kepolos itu, sak sampunipun ngeroko niti periksa wasal beting koco paesan. Ketinggalipun peteng dedet laliwaran dereng wonten dawuh, wonten pundi murtanipun pusaka. Inggih Koko Prabu. Nanging kaya mengkono mau kresna kakangku, tanggung jawab baline pusaka apa ora? Yen kresna kakangku ora tanggung jawab baline pusaka ateges kresna kakangku. Urang ana paedahe nggon menyekel panguwasa sesepuh ing para-para kadangku Ngamarta. Yen jangkaring Jawata pusaka kuwi ora bisa oncat saka astane para kadangku Pandhu. Prandine metu ki pusaka bisa kendran. Menawa kanggo srana priyatine para kadangku Pandhawa, kaprihatinan iku mau bisa nimbulake calon karahyaning para kawula dadi Dimas Bratasena, ora perlu susah atimu. Yen pancen keparingin dewa tak kira ana mergo gampang pusaka bisa timbul yen mengkono aku sakadang mung tansah kebak kapertayan mongso budha anggonmu bakal mbudi daya mengkono sena ideng kakangku menika kados Kang Rai Setyaki sowan Koko Prabu Sengkaki kula nuwun wonten paring pangandika Koko Prabu
apa maksudnya Dimas Kiyaki ngadep ana ngarsane Yai Prabu Punto Dewa ngaturaken kedrawasan bilih wedal kula mengker negari Ndurwati meh badhe dados Karangabang awit kepara itu Prabu Antawirya Stimandraguna kula kayen ing putra anggir Gatotkaca katemping Bebaya satemah lajeng kuntal dumawah wonten ing tapel wates negari Ngamarta mila bab menika kula semanggaken Koko Prabu bebayaning Praja Ndurwati ngendi kawula aturaken yen mboten enggal saged nampi pitulunging dawuhipun kula kinten Koko Prabu Manduru badhe dados korban awit tentu kemawon diuncepeng dening Prabu Antawirya. Hauntri Yayi Samyadi kula Koko Prabu sasamulipun ngroko nampi aturipun Dimas Tiyaki rasing manah kula melang-melang kados tilar-lari wonten pinggir juran dene wedal samangki Koko Prabu Baladewa dere wonten kabaripun malah Gatotkaca Setyaki sampun dumawah wonten tapel wates negari katempuh saking daya pangawasipun Prabu Antawirya. Iyih Koko Prabu mugi-mugi kemawon jawata tansah anjangkung dumateng para kadang. Koko Prabu Mandura ampun ngantos katemping Bebaya ngantos alit nandang cinta kageng dipun siksa dening Prabu Antawirya. Pengaten Nyai. Kresna Sinayang Manggelung. Mangruk mining cakraniro oh kumitrane ngasto aneng asto mangelingono kiwikraman ro isang Wisnu Bathara dia teko mangkono. Eto nggih sampeyan imbal utawa ngagung kekali. Kapireng para kadang mito waruju menggalihaken kawontran ing peperangan. Ingkang lembike kula kahaturaken marang Raden Sedaki. Ganteng tarto kris kamunggil kang kota po kang minggas tinggil binatur kula. Dewi Banuwati ingkang dherekaken kula kantong bolong. Ngemban kunarepane Raden Danaka murwani kaget ing Purwadi Bru Prasasta Tanjir Kepati para kadang prisa kang Rai Danaka nandhang yuda. Thank you.
Kakang Dimas, enten ana buka pengarap-arap bali pengantian iki. Dimas Janaka kowe nget koyayi. Kang Mas, kula pengen Purwodasina. Kula tuli nget Purwodasina, Kang Mas. Kideng kakangku. Apa yayi? Lamprong semaput. Iyo. Foto nganti kesuwen kembangi ke tungkul ke mengko disik. Yayi Prabu, kula Koko Prabu. Janaka sawanipun sampun ngemasi kaperloyo. Inggih, mongko ngetutaken Yayi Ratu Banowati. Upami to yayi menika saged mangertosi menggah sangkanipun Janaka nandhang yudi kedahipun yayi wawancara kalian Yayi Ratu Banowati. Inggih. Panjenenganipun alindra ingkang wasipun nuju Siniwaka menika istanipun mboten kenging jengkal saking Palenggan. Lah kok Yayi Prabu kok rada aneh-aneh. Ingatasipun Ratu Siniwaka kok malah lenggah ngandhap. Kula mesakaken kalian wandanipun Arjuna. Bab menika mangke caping neraka. Lenggah kali prayogi yayi. Yening-yening tlaga kadilangit. Mambang tepas wulan pamaneka. Surming agasa. Intang daya kusumayana sumawur. Kakang Mbok Ratu, kula ngaturaken perbagi panakrama. Nuwun nampi pangestunipun Yayi Prabu kados mboten kristunggal menapa. Manggira harjo Yayi, pangestunipun Koko Prabu Ndrawati kados mboten kristunggal menapa. Ora ndene Bagong kok empet-empetan karo Yayi Banowati ketemu pirang perkara. Mumpung ora ana sing lanang. Panjen Bagong ning nginceng ora duwit mau dadi. Iki kelebu kesempatan nih. Ini tadian iku ora ning kraton Bangok jejer kira yo. Iya. Ayo ora apa-apa ta. Ming jejer ya ora apa-apa. Ayo nek ora apa-apa ki ora apa-apa. Monggo Koko Prabu kula aturi maringi kawelasan dhateng Kang Rayi Kadang kula Dimas Arjuna. Kula mesaken sanget yen ngatos kedang wonten Dimas Janaka nandhang yudi mengaten. Menapa sababipun Dimas Janaka ngantos gilang-gilang kunarepanipun? Ing ajeng nampi pintos rayanipun Kanjeng Sinuwuning Astina dipun pitados nyiraken bebaya ing manjing wonten ing Praja Ngastina. Bebaya menapa Kakang Mbok? Kraman dhateng ngantos medhane kaleng dina saengga ing neraka sinuwun Prabu Jaka Pitana Kendran saking Palenggan. Lajeng Janaka ing kapitados mancing wonten peperangan Wisana wonten kedadosan kados mekaten. Saking kadigdanipun Prabu Antawirya ratu ing ngejlegi negari Ngastina. Inggih Koko Prabu, kula yayi. Menapa yileres Koko Prabu rikala tindak wonten ing Praja Ngamarta Negari Ndrawati kedatengan Narendra ingkang bujung Koko Prabu Baladewa. Ih, naminipun ya Prabu Antawirya. Mbok menawi menika saking Ndrawati terus wonten ing Ngastina dados menika sifatipun senajan to ratu-ratu badhe jajah. Nyemanggaken lajeng Dimas Janaka kula aturi maringi wisada mriki saged mula jati-jati temahan mulya. Ngistaken dawuh. Aja kesuwen yayi. Ndak ungkuli kembang wijaya kusuma bisa enggal milu ya jati jati temane lho ya. Mulat marang sang Arjuna semunya kamanungsan. Kamanungsan. Liringe kodi kamantian lono.
sing mawas leng-leng bruto. Wis bisa ngerti, Mas. Sampun Kakang Bu. Dimas Janaka wis eling. Sampun Koko Prabu. Aku nampa ngendikane Yayi Banowati kang nembeke wae wawancara marang Yayi Prabu Puntadewa. Yen Janaka iki menembe dipintos raya. Inggih. Mundurake bebaya sing ana Praja Ngastina. Sepisan menika kaping kalih ngaturi pitulungan Koko Prabu Joko Pitala ingkang kalebetan jemparing wentisipun meh mboten enget dumateng Purwodusinanipun. Nanging saring kang rayi manjing wonten peperangan mengsa kaliyan Antawirya kepeksa mboten kiyat. Uwisanipun gegilani ndamu dadanipun ngrayi panas kados mawa bathok satemah mboten enget dhateng Purwodusina. Kados pundi Koko Prabu yen Antawirya mboten saged kesah saking negari Tina menapa kelampan negari Trubadi dados negari jajahan. Mengko Koko Prabu kersa paring pitulungan. Yen saged ngunduraken Prabu Antawirya ageng saged nyirnaken bebaya. Kula tanggel jawab bab negari itu ing badhe dipun udi dumateng kadang kula ing amarta Koko Prabu. Lepasing pusaka katon layangan ing akasa. Oh. Mangelingana sang Suparto mulat kembang katiping samirna arum gandaniro. Oh. Yayi Puntadewa kula Koko Prabu. Prayogi para kadang kula suwun supados suka pitulungan dhateng para kadang Kurawa ing medal samangke nandhang priatos. Jalaran negari Ngastina dados negari jajahan. Kula sumanggah kangersanipun Koko Prabu. Nanging kula suwun mbok inggih Kakang Mbok Banowati mboten sah tindak. Mangke mindhak ngeribeti lampahipun para senopati. Boten Yayi, boten dados menapa. Kula sareng Janaka. Inggih. Ya pun boten bareng kula. Ora Bagong. Wah, wis. Ngopo, Gong? Awis kalah dhisik karo Yange. Ayo ora apa-apa to, ning gambarke Ndoro Banawati iki rupo ora patek tresno. Tidak ada anak ini yang incengannya aku. Mula-mula tidak tak didungkul ini. Saya mulai ngono. Seno. Apa? Metu njobo ya ini. Baru kakangku lilan tak metu njobo. Di masing praet nong hati-hati. Kulo nyuwun pamit Koko Prabu. Merotot di masing praet nong hati-hati tinggal mangkat todi. Kanturan jeng manggih suko ya ini. Ndere akan kaluran Koko Prabu. Setiaki metu njobo di mas. Istana Dewa Koko Prabu. Thank you.
Tori sang Gatut Kaca. Nampasi kru ngamban jumantoro. Mula Tori sang Apolo Kurowo katon manjing ayuto. Wonten paring pangandika wandangu dhateng ing putra Gatutkaca. Nyugaku ngger kaca negara. Hai nun. Wong atuwamu Dimas Werkudara Dimas Arjuna Wetuki budhal saka ing Praja Ngamarta. Lumawat ana negara Wistina perlu nulungi marang kacintakane para sesembahmu Kurawa. Jalaran ngerti ya yen negara Wistina Wetuki kelebon bebaya. Prabu Antawirya ingin manjing onong Praja Wistina. Nyekel pangwasa ngesur kalenggane wong atuwamu Yayi Prabu Joko Pitala. Antawirya menika ing datengi wonten Praja Ndrawati mbujung wa Prabu Baladewa. Iya. Pancen iku yang tak pikir sipate ratu ingin ratu penjajah. Bakal nelukake para ratu-ratu ing mercapada. Aja kelayatan wong tuamu tututana. Bacut nunggun warap-warapan yudha mungsuh lawan Antawirya nyuwun pangestu. Anak pilo mangeling ana pati nirisang yaksa kendro ibu tak tumenggung kula sinuwun Prabu Antawirya. Sapungkure Janaka sangka ing kraton Ngastina ana kabar apa? Kados mboten wonten pekabaran menapa-menapa. Namung kuwatosipun para wadya bala mbilih menika mangke wonten tantrimaipun para satriya Pandhawa. Wis aja kuwatir.
Sanajan to kuwi kondang satru pinunjul ngapa-apa merodo ning akrep. Nayen bakal mbilani Prabu Joko Pitulo anggap dadi satru sing luput. Aku ora wedi, Dri. Yen mung kang atos-atos kuwi mau disitu mengkono. Tan dia teko mangkono ingkang pinuju mertambeng wonten jawining praja. Prabu Antawirya ngatur Prawadyabala katon pepak andir. Iyo sikep didamel. Kanteng tarito geris kamu gelek kayu kutapu barisan yang Prawadyabala ngamarto. Ingaus manjing juling projo ngati no preso Prabu Antawirya katon ngaglah onong palagan. Nanggono magawiyo kelar ung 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 bah, jagat iwo patoro ikini orang kleru gadut koto teko nengen gorong istino iyo dasar nyoto Antawirya, apa? Kowe aja nggugu karepmu dhewe. Kowe rikala nang praja Ndrawati durung tutuk kerengan karo aku kowe nibake kemandhen. Saiki manuta tak tugel gulumu. Wah, keparat ora patut. Adol kekendelan kowe. Kula labragipun kemawon sinu. Wis rasah to tangi. Gatu koto mungsi aku. Iki kanthi sapa kadang dhewe ketinggalan tangan wae jebol dalam undur. Pancen kekuatane ngiring-iring akil. Ayo katokno budimu iki mergane patimu Antawirya. Prabu. Kacarita kocapo Prabu Antawirya meh kasoran mengsah marang Raden Gatotkaca awit tumandange pindho sikatan nyamber walang.
Ing kula Prabu Antawirya mangesti marang kuat panguwasaning batin. Mating wonten ing peperangan ngedalaken wisaning Raden Gatutoto, Raden Anturja, Raden Setyaki. Duwe dewe para wadya Bolong Amarta kadamu dening Prabu Antawirya gagrak sanget tungking pati. Nawa kumambanging tirta kumlepindha sorating ngedhati ana satriya gedhe dhuwur sikile dobat abete kok telali duwi panggo sapa kowe akon karo aku werku doro kowe sing jenenge Antawirya yo sentaki Gatutkaca Antarja mati kabeh kowe teko mlinar ngeterke nyawamu kowe kowe aja sumbar-sumbar anak-anakku tuwi pati bapakne Hayonana tuwa arpo kurang gede kemulam miku tanda mamah kupingmu tidak juga dilatmu. Thank you.
Melayu kok cahayamu pucet. Nggih. Ana apa, Petro? Lun, ana apa? Rajapati. Sapa wae? Wah akeh. Oke, nggih pokoke pun meh kabeh. Mongko sing pokok-pokok. Wonten nek namung gangsal. Sapa? Ndoro Gatutkaca, Ndoro Antarja, Ndoro Sencaki, Ndoro Werkudara. Mati kabeh. Nggih, lah sing siji. Bagong. Melu mati. Lah Bela Sungkawa e. Lah saiki kuwi dari bendalamu nang ndi? Lah engko kula jejer-jejer teng ngriku. 5 sekawan. Lah Bagonge? Mayite. Iya, sek teng lepen. Ana mayit kok nang kali. Wah, jeng kula jukuk mayite mah minggat e. Apa kon bledik? Ini gandeng jago-jagune pun do kalah. Pun boten nonton jago liyane ae kepeksa botoe maju. Sopo? Ayo kowe kuwi kok. Kowe kuwi. Sampeyan nganti kowe. Lali ala mung ngono ae. Ali mosok gek karo ratu kok kowe kuwi. Nang ngarani ta kaya gareng. Ono kresna kok padake gareng nek mau mendem ora.